kalah kerbakan nih kemplang. Eh, kembali. Iyo. Sing kembali, dulu. Dhuwur ke piye mbak? Sing apa sing dhuwur mbak? Sing dhuwur. Langsung digantol ngono ae mbah dadine cebloke ning sake. Penak itu langsung mini kan mau ngemile. Enak, guys. Yo. Yo petang dompol. Jadi kecuaiannya dibuat deh. Ayah. Kayak gulai. Lagi baca lu dipangani codot ya. Iya, kayak codot lo. Bisa merutuk nih pangani codot ya. Iki. Kui kari kui. Ayolah, Didi. Sabora. Si Mbak sih. Cekelen dhisik ae kuwi. Cekelen. Enggak loh, tangane Mbak sih. Loh, batek ya rame. Sik sik iki ketiung ana tak bocakane sing iki lho. Iki lho ketiung no. Iki. Iki lah. Iki ngger kulon dudu arahe. Sing arahe iki. Iki lah lagi. Iya. Wes lah. Iki jane dipoklek ngono kenek lho iki mangkono. Ulet jerene mini mau. Kelandepan. Alah. Alah arit. Nang dipetik. Engko sik nak. Entarana. Buang senen Mas Songki sik. Dipetil. Engko sik. Kok aja ning isore, entar rasane. Nang. Kene Mbah Sum sik, ben cekel Mbah Sum. Ben darana. Ayo, dicangkalah lah tambak sini. Gue repot kayak limang bokok, limang apa? Limang pang. Cukup nih tau gue. Pendara nih tang. Lo kau lek gue sih an. Mas Yongki orang teko. Mana Isa baru ya? Gue di sini lah gue. Walah, marne ya mbade lengene marine. Lengene parengene ablange. Ora lantep no lajenge. Lantep iki ya. Wes.
nyaleh le. Tak bosok, kosek. Terus yang dhuwur ki piye digantol? Oh, kena Omin, dikenekne Min. Heeh, lek kuwi lem. Ngaleh le. Krungu gak? Mari ngene, mari ngene. Mari ngene, mau gak ka? Wis, ngali yo manuk. Jangan lainnya dingklek lo Min, manjo dingklek. Nah, ngono kena. Yung kone. Menang. Pilek. Menang gak? Dan, hey. Dan, aja ningi sore Dan. Besok, wah. Kena pera. Loh, sakit. Besok le. Aduh, saya ya. Unduh apa iki? Loh, gak tinggal karo arit, Mbah? Segera mbak arit. Unduh kelengkeng. Sake kok ngene kok entuk akeh nang dituku? Tuku, sewu. Sitok. Larang men. Ya ampun. Gembel melentus bayu. Mantap. Iki le pantes ya Pak Guru. Pak Guru siapa? Pak Guru Pak Kano. Pak gurune Dimas. Njaluk. Ora njaluk, dari mulai adi dikeki. Koe. Kurang. Lho rene sing tundo iki. Ora ngene tak keki. Ketan kowe mbek Mbah Dumai. Ini kabel bumi romo. Ya si sak-sakan. Iki barang nih. Iya ya. Mene. Dingklek jane. Gembel. Saking sempal. Iya lek gak sempal ya dhuwur ya to nang. Kelengkeng. Iki jane engko rada ngene. Sempal mari ngono. Sing iki sampeyane jane iki. Apa iki cangkoke tak cepote ya? Hah? Endi? Cangkoke. Yo pati cepot. Cangkoke tak cepote. Iya, Yongki kan dhuwur. Pirang pang, men? Kan dhuwur gak apa-apa, Yong. Digoceki ya. Jane juga lah arit misan, Min, ben disegrek. Kan bapak iki aku. Mbok gantol. Bekal aku bakar nek kemploi. Heh. Kembeli. Ben iki. Heyo. Sing kembel ndelek. Dhuwur ke piye Mbak lek sing epek sing dhuwur, Mbak? Hah? Apik mana? Langsung digantol ngono ae, Mbak, dadine cebloke ning sake. Penak, itu langsung mine kan mau ngemile. Guys. Yo.
Yuk petang dompol. Nanti nanti ke, ngewangnya di. Online guys, online lagi ya. Pira sekilo selawe. Sekilo. Rombongan. Lebihnya terus ansing delek lek ngepek. Bagi-bagi kelengkeng. Diprotoli apa toh? Mending diprotoli. Diprotoli. Heeh. Di sini gua di sini. Enggak ceweplos gua. Ini. Nggih. Niki. Kelengkeng. Jangan Mbak sulit. Kurang, enggak kita bisa ini. Diam kalau mbak ijem mulai liyan ini sih disik-disik SKI tak kabut diri ini kan diam apa? Kok? So Senin jadi Mbak Sri metu deh duit buru tani jiri lilis mantap kalah gua jaga-jaga ini rintu juga dewe ini bang tapi gak kena diwakil nih kena banget ini bang ini penting orang-orang gua adun lagi anak tangannya.